Aku mengkari manut, kasar wani, alus ya wani. Weng jaluk iki. Sabar. Ulun tampa. Syukur, lah ngono lho. Ning ana syarate. Nggih, pripun? Iki kok saya kurang ajar iki. Bagong kowe koyan kualat piye? Wah, iki lek ngandani ya ora positif. Jare kon keras. Bareng kene keras kono ora piye-piye. Oh, rugi lek ngeraske. Apa kuwi? Tampa ora? Kok sik ora tampa titen. Bagong. Sabar. Ulun tampa. Syukur, lah ngono lho. Ning ana syarate. Nggih, pripun? Ngono ya, sago. Ingkang sepisan kita bakal ditampa dening ya kuwi guru kita ingkang bakal memulang ngelmu, dasar-dasaring ngelmu. Ya kuwi Sang Hyang Yamadipati. Ngelmu dasaring ngelmu saka Pawiyatan Suraya kepiye carane ngoncatke nyawa. Ki barengan temi traffic light lho iki. Lole, rasah lole. Bersaing ki sing sehat, Dur. Kowe duwe pawiyatan saka 5, aku arep mbangun pawiyatan Karangkadempel. Sing sehat. Nek kepengin entuk cantrik, kepengin entuk siswa, tingkatkan mutu pendidikan di pawiyatan saka 5. Ora terus sampya ora. Bagong ki sebagai maha guru pawiyatan Karangkadempel, aku mengkari manut, kasar wani, alus ya wani. Weng jaluk iki. Jare kon keras. Bareng kene keras kono ora piye-piye. Kakang Penemban. Nek kula pikir-pikir napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan meri ning meri sampeyan kaya bocah cilik. Meri ning wong tuwa niku aja kaya cah cilik to Kakang Penemban. Nek sampeyan ora kepengin kendhih jenenging pawiyatan Sukalima karo jenenging pawiyatan Karangkadempel, nggih diundhake carane memulang ngelmu sing pancen murakabi kanggo para siswa. Aja kok sampeyan gunakake cara-carane wong ora bener. Kaduatos sing balung leting kulit niku nek cara kula ora gathuk ora mathuk. Ngeten Dek Patih. Nggih, wangsul mawon Dek Patih. Monggo Kakang Penemban. Ora gathuk ora mathuk. Ngeten Dek Patih. Nggih, wangsul sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang abdi kepatihan. Namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabektinipun ingkang abdi kunjuk onggir. Kula tampi dawuh sami-sami. Bapak Durna, Bapak ing Sukalima, katuran karaharjan rawuh jeng andika wonten ing Datulaya Negaring Astina, Bapak Penemban Durna. Astaka swara sila berdaba swalu gimbal sumorante hawela. Lha nuning Nger. Tansah pinanganing kawidatan ing sambi kala sawanipun ingkang Bapak ing Sukalima manggiya pidadane skala sawan kula. Namung kamarenga kula ngaturaken pudya pangastawanipun ingkang Bapak kunjuk ngersa paduka anak Prabu ing Astina Nger. Sampun kula tampi dawuh sami-sami Bapak Penemban Durna. Apa dene Dimas Kartomarma prayoga nggone ngadhep ngarsanipun Kakang. Lho. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ing abdi pun Kartomarma Kanjeng Koko Prabu. Wangsul dhateng ngarsanipun Paman Ploso Jenar tuwin Bapak Penemban Durna. Wonten ing madyaning pepanggihan dinten samangke kula boten badhe ngrembak babakan Negaring Astina. Miwah kula boten badhe ngrembak perkawis kula wangsa Negaring Astina menika ugi boten langkung rembak babakan kanalindranipun ingkang putra ing Astina pun Duryudana menika ugi boten. Namung ingkang badhe kula rembak madyaning Negaring Astina dinten samangke inggih menika babakan pawiyatan Sukalima. Bapak Penemban Durna, kula wonten maring adhawuh Nger. Panjenengan prisa
dumados sing pawiatan saka lima duk nalika jengandika Bapa Penemban Durna hanampi siswa para Kurawa lan para Pandhawa minangka dados siswa ing saka lima. Samangke sampun sami buntas kawruhipun, sampun sami rampung anggenipun sami necep ngelmunipun Bapa Penemban Durna. Kathah piranganing Kurawa lan Pandhawa ingkang dados sarjana sujaning budi satemah menapa ing sampun paduka paringaken wujuding ilmu kinarya cagak tuwa ing negari Ngastina. Mila ingkang saking menika sepisan ingkang putra ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan wonten ing angka kalih kula badhe miterang kados pundi kawontenanipun pawiyatan saka lima menapa inggih tasih lumampah kanthi rancak menapa wonten bab ingkang Nadya Paduka ngendikaken dhateng putra ing Ngastina Bapa Penemban Durna. Gandap lakuduk selalu gembol Somarante hawala rumaos bompong raos sing manahipun ingkang bapa ing saka lima nggih jernyatanipun kula menika dados maha guru wonten ing pawiyatan saka lima nembe menika perkawis menika dipun rembak dening anak Prabu Duryudana menika tegesipun maduka anak Prabu menika ngatosaken dhateng kawontenanipun pawiyatan ing saka lima inggih saking pangestu paduka anak Prabu ing Ngastina. Pawiyatan ing saka lima dinten sak mangke tansah reja ngrembaka kathah para siswa ingkang sami kepengin dados cantrikipun ingkang bapa ing saka lima ndacep ngelmunipun ingkang bapa ing saka lima namung ewa semanten ugi kula cakaken pranatan ingkang sampun paduka dawuhaken dhateng bapa ing saka lima pranatan ingkang boten saged dipun terak dening sinten kemawon ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan Bapa Penemban Durna inggih nggih pranatan ingkang angka sepisan siswa saka lima ingkang badhe minangka dados cantrik ing Begawan Durna boten kenging langkungi yuswa ingkang sampun dipun tetepaken. Mriki angka sepisan. Angka kalih boten kenging kawula alit, langkung-langkung kawula alit ingkang boten nggadhahi bondo donya tegesipun kawula ingkang mlarat. Menika boten kenging dados siswa saka lima, boten kenging sinau wonten ing pawiyatan saka lima. Menika boten dipun parengaken. Angka salajengipun inggih menika mboten nampi dhateng tiang-tiang kang gadhahi cacat raga. Tegesipun mboten jangkep akal budinipun, mboten jangkep raganipun. Menika mboten kenging mlebet wonten ing pertapan utawi pawiyatan saka lima. Menika ugi sampun kula cakaken, nggih. Nyatanipun najan menika sampun kula serat wonten ing pranatan pawiyatan saka lima, ewadene tasih kathah ingkang sami kepengin necep ngelmunipun Begawan Durna. Inggih pun kumbayana menika. Inggih. Bapa Penemban Durna ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nah, mangsa kala dinten samangke sampun anyaketi Ambika. Inggih menika napa nggih Depate? Pendaftaran pawiyatan ing saka lima. Namung samangke ingkang dipun betahaken boten saged kejawi namung kinten-kinten wonten 5000 siswa ing kedah madheg minangka cantrik saka lima. Ewa semanten pranatan ingkang sampun paduka dawuhaken menika ugi boten badhe kula terjang, nggih. Kula tetep badhe mestuti dawuh paduka anak Prabu Duryudana menawi sampun paduka dawuhaken bilih pawiyatan menika namung kagem tiang-tiang ingkang gadhahi brana picis tuwin tiang-tiang ingkang gadhahi turasing para her, para luhur, para priyayi, mboten kenging tiang pidak pejaraan, wong loro saudon, telu saurupan, luwih-luwih wong kere. Kok ajeng sinau wonten ing pawiyatan saka lima, sing nganggo bayar cengele apa? Menika kula ngertos, milih saya menika tetep badhe kula cakaken menawi dados pranatan ing negari Ngastina menika nggih anak Prabu Duryudana. Sikra-sikra yen permana kanca sikra ngrakinawang sesangga Nalindra mbek marwa sing sang katri kumulung mangrembak ing wadya Kurdha kura reka kiri-kiri ro nanggono magawe gelari rowang-wang dereng ngantos paripesami Mbal Wacana Sang Penemban Durna ngandika kathah-kathah tinampi ingkang putra negeri Nalindra Ngastina Prabu Duryudana kedatange wantun minggah madaning Datulaya menika ta warnane
Putranipun kula Semar Badranaya ingkang angka Wragil kula Bagong nyerpepeh pindha sata metangan karya cingak kang samya bulan. Banjra ingkang Buswita rum kasiring samirana mre ong sekar kadung ngas kandanyo mawe raras renaning driya Niwang sumono aku. Oh iya, Ding. Niwang sumono mati luwih ana sasmintaning sun jagat wasisaning Ubathara. Bagong padha kanthi harja sapraptamu. Nuwun pahit aming panjenengan lantunan tabet. Tinebena ing laduni dumawahing tawang tuwang linepatna ing tulak manusinuwun. Iya. Wilujeng ing sambikala ingkang dadi sowan kula sanipun sinuwun Prabu Duryudana kepareng kula ngaturaken sembah. Sumangga memang bekti kula kunjung ngersanipun sinuwun Prabu Duryudana. Tatumpa pangestuning sun tampanana. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Pana kawan. Oh, Bagong kowe padha harja, Bagong. Pangestunipun Penemban Durna wilujeng bekti kula kunjung Penemban. Oh iya, tak tampa pangestumu. Pangabektimu tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sapa sing dadi kancamu? Niki kula piyambakan mawon Penemban. Lho, ora ngejak Petro, ora ngejak Gareng. Mboten. Mergi niki pancen dadi niat kula. Oh ya wis kok nek pancen kowe ndian marang anak Prabu Duryudana gage, matura, apa sediamu lan apa kang dadi panjang kamu? Bagong. Wonten timbalan. Ana wigati apa sowan apa saka karepmu dhewe? Apa pancen diutus dening bapakmu Semar? Ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ing angka kalih kula badhe matur bilih menika mboten saking
pikajenganipun bapak ngutus kali kula babar pisan boten nanging pancen menika niat kula piyambak. Iya, kowe darepe niat apa? Menika ngaten sinuwun. Kula menika najan sampun sepuh. Ning kula niki ngrumangsani nek kula niku wong sing bodho. Kula niku ngrumangsani wong sing kurang ilmu. Mula bola-bali kula niku mesti diakali kalih Petro kalih Gareng. Wong salwangsul niku ning kula niku ya kaya ora sadar. Niku saking goblok kula. Wong salwangsul pembagian hasil niku kula mesti dapusi kalih Petro kalih Gareng. Lah niki bareng suwe-suwe kula niku sadar pancen ngelmu niku penting. Ngelmu niku penting. Ngelmu niku nek wis iso digayuh pintere srana ngelmu niku ora tok nggo minteri karo wong liya niku kudune mboten ning dienggo jaga karo awake dhewe lan digunakake kanggo katentremaning bebrayan agung. Bener Bagong. Nggih. Mula kula niki nggadahi niat ajeng mlebet sekolah. Mlebu sekolah menyang endi? Nang sekolah napa ning kamar mandi. Aja kaya ngono aku takon tenan. Nggih. Teng pawiyatan luhur. Nang pawiyatan luhur. Nggih. Lah, gandeng kula niku kelingan jaman sinten niku? Raden Werkudara pikantuk banyu suci Perwitasari niku saking Penemban Durna. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal niku nggih saking Penemban Durna. Mula ora aneh nek Penemban Durna niku didadoske Mahaguru. Mahaguru wonten pawiyatan luhur Soka 5. Lah gandeng niki pun ajeng pembukaan pendaftaran siswa anyar enten ing pawiyatan luhur Soka 5. Kula mboten lumantar napa jenenge iki peraturan utawa pranatan kedah mendhet napa niku kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute. Nah, kertas sing kudu diisi jeneng lan sak piturute kula mboten mendhet. Ning kula langsung jujuk teng Sinuwun Prabu Duryudana ingkang wigati panjenengan paring mergi supados saged pirembagan kaliyan Begawan Durna. Kula katampiya minangka dados siswa pawiyatan luhur Soka 5 kanthi jurusan antar pulau antar provinsi. Menika mila ingkang saking menika sinuwun seru sanget panyuwun kula kepareng samangke paduka paring margi supados kula mboten kangelan. Lah kula nek dites niku ya ora iso tenan wong kula niku blas ora duwe ngelmu babar blas. SD kula ditokke merga kathoke gurune kula plotrokke. Nakal banget kula SD mbiyen. Iya. Tenan. Lah nek niku kula mboten gadahi napa layang pasinaon sak ngandhaping pawiyatan luhur, mula kula mboten ajeng kula nyogok kula niku ora duwe wong ora gablek, wong ora duwe brana picis, mula kula mboten ajeng ngaturaken menapa-menapa kan Sinuwun Prabu Duryudana sing wigati kula nyuwun dalan supados samangke kula dipun tampi wonten ing pawiyatan luhur Soka 5 dening Mahaguru kula inggih menika Begawan Durna sinuwun. Boduna. Wonten dawuh, Ger. Ewaya raos sing manah kula, monggo kula aturi paring pangandikan piyambak. Oh, lole kula nyuwun wekdal iki, Ger. Kula semanggahaken. Turnaina panalingane majaring ratri. Linenggak jangganira kapisanan. Aneng perang Bratayuda. Ing lole Bakong wonten dawuh Panembahan. Mula saiki tak takoni apa pancen kepara nyata kowe iki pengen mlebu minangka dadi siswa pawiyatan luhur Soka 5. Ya ngono apa ora? Nggih Panembahan, kula pengen sinau, kula pengen dadi wong pinter. Kula pengen dadi wong sing duwe ngelmu. Wong ora duwe ngelmu, wong ora kedunungan kepinteran iku mung loropke karo wong sing pinter-pinter dienggo dolanan karo wong sing duwe ngelmu. Kula wis jelek. Kula kepengin kedunungan ngelmu mula ning nggih niku kula niku wong sekeng wong ora duwe. Mula katampiya kula menika dados siswa pawiyatan luhur Soka 5
Ning ngene iku kula ora duwe napa-napa. Kula mung duwe niat, kula duwe krekat, kula duwe napa jenenge semangat teng ati kula sinau teng pawiyatan luhur Sukalima. Heeh, kuwi apik. Sing jeneng wong kepengin sinau kuwi mung siji, ya kuwi waton sregep sarta duwe krekat lan karekat jroning ati. Nggone kepengin gayuh ngelmu kuwi wis sangu ingkang becik sangu lan apik. Ning ngene ya Bagong, apa ya mung cukup kaya ngono? Apa ya mung cukup kowe sangu karekat lan sangu semangat ngono bakal gayuh ngelmu? Oh, saiki ora mung cukup kuwi, Bagong, ora mung cukup kuwi. Sing ngecomang dleming menehi ngelmu karo kowe iki ya butuh brana picis, butuh prabaya, butuh entuk sesulih, ngono. Ora mung sakepenake dhewe. Lah apa kowe iki arep sinau nang gone kakek moyangmu, ha? Apa rumasamu pawiyatan Sukalima iki nggone mbahmu apa piye? Terus kowe ora bayar, terus kowe ora menehi apa-apa marang pawiyatan Sukalima. Oh, ora gampang kaya ngono, Bagong. Nek kudu mbok pikir, aku minangka dadi maha guru ya bakal menehi ngelmu karo kowe. Ning ngelmuku iki ya ora ming tak weneh ketok. Ning ya kowe kudu menehi karo aku. Merga pawiyatan Sukalima iki butuh dibangun, butuh digedhekke. Lan apa-apa ing minangka dadi srana pamulangan wujude ngelmu mau ya mesti ana sranane lan ana wujude ing kudu dituku sarana dhuwit, ngono. Ora mung sampeyanmu dhewe. Tur kowe kudune ngeling, kowe ngerti ya. Pawiyatan Sukalima kuwi ora gampang mlebune pawiyatan Sukalima, pawiyatan Sukalima iki pawiyatan sing awet dhewe. Pawiyatan sing dhuwur dhewe. Pawiyatan sing bijine iki pancen diakoni dening jagat. Ngono. Ora sampeyanmu dhewe, kowe ngerti. Weton pawiyatan Sukalima kuwi maragake etungen. Werkudara kae dadi satriyaning praja ingkang ora bisa piye ora ana tandinge. Janaka kae dadi satriyaning praja ingkang ngelmune tanpa timbang. Kuwi kabeh weton pawiyatan Sukalima. Ning apa Werkudara Janaka kuwi ya mung njaluk ngelmu tok? Ya ora, kae ya maringi apa-apa karo bapa gurune. Mula ora sak kepenakmu dhewe. Pranatan telung perkara ora mlebu kabeh. Siji, pawiyatan Sukalima kuwi umurmu wis ora nyandak. Umurmu saiki wis pira? Wis tuwa, ngungkuli 50 taun. Wis ora iso kowe nampa ngelmu, utekmu wis ora nyandak. Kowe diwenehi ngelmu apa-apa ming plola ora dong. Ngono? Kuwi siji, angka loro. Pawiyatan Sukalima kuwi sekolahane utawa pawiyataning para luhur, para piyayi, para turasing nalendra, turasing satriya, turasing brahmana. Kudu duwe darah getih utawa ingkang minangka dadi turuning para piyayi kuwi kudu duweni. Nek ming wong kere, nek ming wong ra duwe, nek ming wong loro saudon terus sarupan kaya kowe iki sing arep nggo garan piye apa? Sing telu sing kali dhewe. Wong arep mlebu pawiyatan Sukalima iki kudu duwe dhuwit. Ngono? Kudu duwe sangu. Paling ora wong sugih. Oh, wong ketok kowe iki wong ora duwe, Bagong. Kowe iki ketok wong ora duwe. Kowe nek kon bayar mesti mengingai-ingai. Piye. Hah? Gede-gedene kowe mung utang mrana mrene, ngelmune ora kecakup, utangmu numpuk, kowe mati ngenes. Terus wis ora usah dadak ngimpi dadi siswa ana ing pawiyatan Sukalima. Kabeh ora bakal iso kelakon. Lah mung anake Semar kok kowe kepengin gayuh pawiyatan Sukalima. Oh, nek cara aku wis ora pas. Wis kono golek sinau pawiyatan sing gratis-gratis kono. Sing ora bayar kono, sing ilmune mung ilmu. Maca nulis. Ora perkara ilmu sing dhuwur kaya pawiyatan Sukalima, ngono. Kowe ora bakal iso bayar. Wis to. Petungan. Ibarate cecak nguntal cagak cebol kaya wulan wuta ngitung lintang tange kelakone jebak wurunge Bagong. Nek caramu kaya ngene iki ora bakal kelakon. Kowe iki nek dadi wong bodho ya bodho wae ora usah dadak gaya dadi wong pinter.
Menawi mboten dipun ngatenaken ndak Bagong menika tuman. Ora nyawang karo kahanane, ora nyawang karo githoke wong melarat, wong ora duwe. Lah kok arep gayuh kok. Dadi siswa ning pawiyatan Sukalima menika ngibaratipun cecak untal cagak cebol kaya wulan wuta ngitung lintang tangi kelakoni cepak wurunge. Kula kok rumangsa mesake ya karo Bagong. Niat niku jane ya kudu ditanggapi kanggo nganggona ati sing apik lho Kakang Mremban. Ampun ming sak kepenak sampean dhewe sampean le nyuwara ya wah upama niku Bagong niku wani karo sampean wis dijangkah. Endho. Ya sampean senengane ngeyel kok. Nek Bagong wani karo sampean wis dijak gelut niku wau mergo sampean ling nyuwara ya nyocok ati tenan. Kajenge ora dingono ning kondak mremen. Bagong ditampa mergo welas. Terus engko gareng ya sinau. Gareng sinau teng pawiyatan Sukalima, gareng ditampa mergo kula kali sampean welas. Terus mangke nek gareng Bagong ditampa dadi siswa pawiyatan Sukalima, Petruk ya melu. Wah, sekolahan ketekan Petruk gareng Bagong apa kelakon sekolahan kok bendina gara-gara? Apa kelakon bendina sekolahan lagune ming mendem pedoan? Apa kelakon ming tembang kangen? Ah, kula ora gelem. Sekolah niku dienggo medharke ngelmu kok ming dienggo podang kuning gundule atos. Samangke kados pundi? Sampun kajengipun nggih. Nek nganti Bagong meniki mboten trima. Mboten ajeng Bagong ora trima. Arep nggo garan kuwi apa? Arep nggo menang kuwi apa? Apa ming loro saudon telu saur panika arep ora trima. Upama arep ora trima ora Begawan Drona. Sing belani Begawan Drona wong pirang-pirang. Oh, nggih sampun. Nek ngoten, monggo dipatih tuwi dhateng pawiyatan Sukalima. Monggo kula dherekaken bangsa borong. Indahipun pawiyatan Sukalima kula borongaken bapa menembantu. Oh nggih nggih ngestaken dawuh. Durna. Penyakit kau. Suaramu ngabangake kuping. Kowe ngiyas karo Bagong dume Bagong wong kere gedibal 17. Wong elek nyala mripat. Kok napuk cangkemmu kowe? Bebles tenan. Ora wangun dienggo patuladan kowe, penyakit kowe. Wong golek ilmu kuwi aja disawang perkara ora duwe dhuwit karo wong kere karo wong piyayi. Wong kere iki ya duwe hak golek ngelmu. Asu penyakit. Lara. Munggono aku wani karo kowe. Ajar. Penyakit. Setan ratatanan. Ben tak lampiaske arep kowe ming lampu bangjo. Kok tendangi sisan kowe. Tanggep kowe Durna kowe. Penyakit ben ora saiki abang ijo kuning murup kabeh. Ha iso cekel polisi aku nek carane. Ngrusak traffic light. Ora. Kok ngene rasane wong ora duwe. Apa ya wong ra duwe kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Apa ya wong melarat kaya aku ki ra entuk gayuh ngelmu. Kok le banget beda-bedake. Banget gone beda-bedake. Lara atiku. Nek aku ora tekan semene. Ora arep tekan semene. Mbok ya Gusti iki paring pitulungan karo aku. Piye supaya aku iso kelakon penjangkaku wong niatku ki ya suci tekan saka lahir batin. Ora duwe niat apa-apa. Aku ora duwe niat kepengin golek ngelmu tak nggo
minteri wong bodho tak nggo ngapusi wong bodho ora. Minta nggo sang uripku ki aja nganti diombak-ambek karo kahanan. Mbok ana wong sing digdaya mbantu karo Bagong, ana aku sambat Gareng Petruk. Menco Aku padha petuke. Padha kocluke wis ora ana blas ora ana sing iso tak ndelke. Semar ya engko nek tak sambati, kowe ya kurang gawean. Kowe iki wis gerang tuwa kok dadak arep mlebu dadi Mahasiswa. Wah, wis iki nek ora ngatas karo dewaku, ora bakal entuk pitulungan iki alah. Dewa, dewa mbok paring pepadang tumraping Bagong, dewa. Iki Bagong to? Weh. Iki rak ndara wis anggene to? Iya. Lah ya sing apik. Ana bendara tekan kene kok malang kerik lungguh dhuwur. Ayo ndodok, empune wau. Lho. Ngajenono. Oh iya, Deng. Tak jebole saiki wis rusak kok. Weh. Menungso ra dadalan kowe. Ora jane kowe iki nesu karo sapa? Wah kula nek crita lha niku ora budal saking Karang Kedempel, Ndara. Iya. Lah menyang endi? Teng Ngastina. Lho, arep ngopo? Kula niku pengen dadi siswane Begawan Durna mlebet wonten ing pawiyatan luhur Sukalima. Wo ngono to? Heeh. Lah terus Durna le omong larake ati. Syarate wong mlebu pawiyatan Sukalima siji, wonge ora kliwat umur, loro, wonge ora kena mlarat. Telu kuwi sekolahan trah piyayi. Kowe iki trahe sapa, Bagong? Kowe iki wong mlarat, wong ora duwe. Terus esuk nek aku butuh dhuwit, butuh dienggo wewangunaning pawiyatan Sukalima supaya ngrembaka, kabeh siswa dijaluki iuran, kowe arep bayar nganggo cengelmu ki kok ngoten niku. Lara ati kula. Lah iya, lah nggih. Lah wong pawiyatan ki ora mung Sukalima tok, pawiyatan ki pirang-pirang. Ning kula berkaca kalih. Ndara Werkudara niku entuk banyu suci Perwitasari saka Begawan Durna. Sing kandha sapa? Layang kabar. Kula maca teng harian Ngamarta detail. Kuwi unine nek Ndara Werkudara niku entuk banyu suci niku saking Durna. Durna kuwi ora menehi banyu suci Perwitasari, mung dadi jalaran. Ngono. Durna ora paring banyu suci marang Kanjeng Rama Jodipati, mung Durna nuduhke papane kuwi wae. Setemene isih ana dongeng liyane. Terus kok Ndara Janaka nggih mlebu koran. Ndara Janaka entuk ali-ali ampal. Saka sapa? Bakulake. Nggih Begawan Durna. Kowe ora kok Bapa Janaka entuk ali-ali ampal kuwi ora, ning merga saka culikaning Begawan Durna. Nalika Bapa Janaka kalah ulah prigeling Jemaring karo ingkang aran Bambange Kalaya. Tumune nalika semono ditakoni karo Begawan Durna, yen to Kalaya kuwi duwe pusaka arane ali-ali ampal saka bektining Kalaya karo Begawan Durna. Ali-ali mau disuwun aja nganti sak jagat iki ana ing kembari prigele Kanjeng Rama Janaka. Saka bektine Kalaya ali-ali ampal diwenehake. Ning ditugel drijine Kalaya tekaning pati diagem Bapa Janaka. Mula drijine Bapa Janaka kae ana 6. Wah. 6. Iya. Wah. Lagi niki lho ngerti critane sampean. Kok salaman kok ora krasa lho. Tukul ning cedhak jenthik kae setemene drijine Kalaya ning wis dat nyawiji marang astaning Bapa Janaka. Oh, ngono to. Iya. Kuwi ya ora saka paringing Begawan Durna,
Nanging kuwi akal iciking Begawan Durna, mula aja banget kowe percaya marang pawiyatan Sukalima. Pawiyatan kono iki kebak apus-apus, Bagong. Wah, untung rung mlebu aku. Untung rung ospek. Nang nganti wis ospek, cilaka aku. Lah terus kula kudu pripun? Saiki ngene. Pawiyatan kuwi sing paling dhuwur dhewe ming pawiyatan Kayangan. Munggah ning Kayangan. Kowe sinawa ning kono. Nganti buntas kawruhe. Engko nek dewa ora gelem nampa napa sing kula karepke, lho, nek dewa ora nampa kowe, aku nang mburimu. Dewa diajar wong loro. Sip, ngene iki sing tak karepake. Nek ora ngono wis ora rampung-rampung. Ketemu Bathara Narada, kula ajeng sekolah Bathara Narada. Ora entuk. Yes. Ngoten mawon nggih. Lah iya nek ora ngono ora rampung. Wis ora anarkis. Nek ya aja ngawur, kabeh mau ya nganggo tembung sing apik dhisik, nek nganggo tembung sing apik ora kena mongko kowe malah diece. Kowe dina kaya Begawan Durna ya sak karepmu. Siap. Munggah teng Kayangan. Iya, tak tutke. Oh nggih, nganti sak lulusmu. Wah nggih. Matur sembah nuwun mengke pun lulus kula napa? Diwudani. Wisuda. Oh, Nding. Diwisuda. Iya, heeh. Pun nggih nganten mawon. Lah ya ayo karo aku mlaku bareng. Monggo kula dherekaken dalu wis asik iki. Narada dedali ketunya kaleweran gender mungguing samudra laya Kentong marudayang pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe. Iki lak kok dadi Bagong sawanana ing Kayuwangan. Nggih, Bu Kulon. Kepareng kula ngaturaken sembah sumenging mambek kula kunjuk Bu Kulon. Ya lun tampa. Pengistuna tampanono ya Bagong. Kula pundi jimat paripe ndayana ing kasantosan. Karo sapa kita? Niki kalih Ndara Wisanggeni. Lho, Wisanggeni uga sowan ning Kayangan. Iya, Kek. Aku ingkang sowan ngaturke bakti kunjuk Kakek Narada. Ah ya ulun tampa. Pangestu ulun tampanono ya Wisanggeni. Ana apa, Bagong? Blaka suta cekaos mboten ajeng kula rembak mubeng minger sing mboten cetha ning niki langsung napa sing dadi poking wigatine. Ya. Kula ajeng kepengin sinau wonten pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Lho. Pawiyatan Kayuwangan Suralaya kuwi ingkang dikeparengake minangka dadi siswa kuwi ming turasing para dewa. Ming turasing para Jawata. Yen ora duwe turun dewa, ora kena mlebu ning pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Wo ya kena. Gandeng kita kuwi jejering titah swantah. Mula kita aja duwe impen kepengin mlebu ning pawiyatan Suralaya. Kita ora dudu turun dewa, kita dudu turuning Bathara. Muduna ning jagan mengko mundak diusir dening para dewa. Iki pawiyatan ingkang pancen siswa-siswane duwe darah turun dewa, Bagong. Kowe dewa goblok kowe. Lho,
Kok kita menake dewa goblok jelas. Mergo sampean paring pangandikan. Iki pawiyatan Suralaya iki dienggo wong-wong sing duwe darah turun dewa. Saiki kula tak takon karo sampean. Bagong anake sapa? Lho, kita anake Kakang Semar. Kakang Semar Bapak Semar ki dewa apa udu? Hah? Coblos weteng kose. Kose aja njur kaya ngono. Ayo wangsulan. Kae Sang Hyang Esmargi. Ngawur. Ismaya. Cerita sing wis wantas mebar saindenge Jagatraya mbiyen Sang Hyang Bathara Tunggal karo Dewi Widodari Dewi Rekatawati kuwi anak-anak endhog. Endhog kuwi dadi 3 putra. Siji kulite dadi ya kuwi Teja Mantri. Terus kuningane dadi Ismaya. Terus kuningane dadi Manikmaya. Telu kuwi tandane. Telu kuwi sing tareki putrane Sang Hyang Bathara Tunggal. Teleke dadi kowe. Hus. Sembrono ki ulun ki beda. Nek beda saiki tok pikir, aku ki anake Semar turun dewa apa du? Iya nanging sejatine kita ki duwe ora ana sejati-sejatine. Tak tampa ora? Ora tak tampa ditenono. Aku ngamuk nang kayangan. Nek tak tampa slamet kowe sak keluargamu. Wah, lah iki kepengin dadi siswa ning pawiyatan kayangan kok meksa kok sak penake dhewe iki kepiye kok meksa iki lho. Ento ora. Perkara aku saben sasine kon bayar wis to, rasa kuwatir. Aku mesti ra bayar. Rasa kuwatir. Mergo aku ora duwe apa-apa. Aku ya mung wong kere ning aku duwe niat kepengin ngudi ngelmu nang pawiyatan Kayuwangan Suralaya. Iki engko tak takokke Sang Hyang Jagadgiri Natandri. Satakon-takonan. Tak tampa ora? Tampa ora? Engko Sang Hyang Manikmaya piye? Engko aku sing matur karo si Manik. Bagong, Nun. Manikmaya ki Sang Hyang Bathara Guru. Gene meng guru. Kuwi sing bakale mulang karo aku. Udu. Bathara Guru ki dewaning para dewa. Bathara Guru iki sapa? Ya Manikmaya. Manikmaya ki adine Ismaya. Nek kowe sampean ngendika Dek Manik. Iki sing daftarke Bagong. Bagong ki anake Ismaya. Nek ora ditampa ndak nesu. Ngono wae. Mengko Mas Manik wis nerima kok. Yalah isan. Iki kok saya kurang ajar iki. Bagong kowe yen kuwalat piye? Wah, iki le ngandani ya ora positif. Jare kon keras. Bareng kene keras kono ora piye-piye. Oh, rugi le ngeraske. Apa kuwi? Tampa ora? Kok sik ora tampa titen. Bagong. Sabar. Sabar. Ulun tampa. Syukur, ngono lho. Ning ana syarate. Nggih, pripun? Kudu tertib marang pernatan pawiyatan Suralaya. Nggih. Sasuwene dadi siswa pawiyatan Suralaya mboya kena mangan woing dami. Oh, siap. Kula mboten beto padmi. Woing dami. Oh, nggih, woing dami niku napa? Ya beras. Manamung pelem pertangga jiwa jambu diponirmala. Oke, ra masalah. Namung peleme kula niku seneng. Jambu kula ya seneng. Aku nek mangan jambu sak ulere kok. Wah. Saking nekat kula, iya. Kejaba saka kuwi yen wanci pawiyatan ora kena wani melincur saka kewajiban kudu tetep ngangsu ngelmu ning pawiyatan Suralaya. Nggih. Engko yen wis paripurna nggon kita sinau ning pawiyatan Suralaya, kita dikeparakake undur ana ing jagat, ora mapan sak suwene ana ing Suralaya. Nggih. Ngono ya, sago. Ing sepisan kita bakal ditampa dening ya kuwi guru kita ingkang bakal memulang ngelmu, dasar-dasaring ngelmu. Ya kuwi
Sang Hyang Yamadipati. Ngelmu dasaring ngelmu saka Pawiyatan Suraya kepiye carane ngoncatke nyawa? Iki barengan temi traffic light lho iki. Nek nganti sampean macem-macem tak gawe kaya bangjo ngisor mau. Ora wis. Wis kana mlebu iki mau ya wing dinggo. Ben kowe iki madhep-mantep. Ndara wis anggeni piye, Bagong? Kula dintosi nggih, Iya wis aja kuwatir. Tawat-tawati sasuwene kowe ngangsu kawruh. Mengko yen wis kowe rampung gone ngangsu kawruh ketemu karo aku. Nggih. Kula mlebet wonten ing pawiyatan. Iya sing ati-ati. Ndak selak diabsen. Iya. Pun kula tak saya karo aku kok tak pasrahke karo dewa-dewa Bagong. Nggih, matur sembah nuwun Purna. Lumampahing wanci Bagong kena necep ilmu wonten ing Pawiyatan Suralaya. Kocap sumebar wonten ing jagat. Wus purna ngenya anecep ngelmuning para Jawata iki lho Bagong. Satemah winisuda dening sangganing para dewa. Dadi horeg jagat samemi danget ngumandhanging wisudane iki lho Bagong wau. Kocap Pate. Layang-layang kabar pundi-pundi sami ngabaraken nek Bagong pun purna nggena necep ngelmu malah sajake pawiyatanipun boten pawiyatan baen-baen. Lho. Pawiyatan kayiwangan Kakang Mremban. Lho. Wah, ladi. Tolak ning pawiyatan Sukalima kok malah ditampa. Di pawiyatan kayangan mongko kuwi pawiyataning para Jawata. Pawiyataning para pinter, pawiyataning para her-her. Ingkang pancen wah ngelmune ora iso diungkuli Dek Pate. Lah pripun? Malah sajake Bagong kaya nyolok mata paningaling para-para ingin sami lenggah wonten ing pawiyatan Sukalima Kakang Mremban. Wah wis ora pati nduga mana. Aja nganti ana ingkang ngesorke kekuwataning Bagawan Durna. Aja nganti ana ingkang ngalahake marang kepinteраning Bagawan Durna minangka dadi mahaguru ning pawiyatan Sukalima. Kepareng sampeyan Kurawa diketapke. Karang kadempel dibiyuki Bathang Saita Bagong golek dipateni. Oh nggih, monggo kula dherekaken Kakang Mremban. Bapak, kowe pancen senopati. Mlebu malah kena tekdon. Tekno apa tekdon? Tekdon. Bagong. Mbak, sandangamu kok kaya ngono. Iki busana wisuda. Busana wisuda. Heeh. Aku wis diwisuda kanthi nilai ngemot. Kumlot. Nilai tertinggi aku wis metu saka pawiyatan kayangan, Pak. Aku saiki gelare ya Mahaguru, Pak. Wah, syukur.
bareng Petruk iki dadi conto. Nadyan wong sekeng wong ora duwe, ning waton duwe niat, duwe tekad, mergo tekad kuwi pok ing karep. Sawangen. Adimu wis duwe titel. Heeh. Aku wis S3, Pak. Wah. Hum. Wah. Syukur. SSM. SSN. Hah? SSN. SSN. Apa tuh? Suseno. Sarjana seni. Sarjana seni Hum. Weh, syukur. Kuwi ora gampang. Kudu deskripsi, Pak. Apa? Deskripsi. Nulis oke kuwi lho. Skripsi. Skripsi. Ora deskripsi. Wah, Hum kok petuk. Skripsi, Pak. Aku nulis tatanan baru dalam dunia pandemi. Pandemi, Pak. Lolos aku entuk biji. Ah, Pak. Aku ndek cita-cita, Pak. Cita-citamu apa? Cita-citaku. Mbok ora kowe iki wis duwe titel iku ora sok sembrono, Gong. Duwe titel iki ora kena lucu. Waduh, anak ora usah titel wae aku. Aku ki wonge sembrono Ya ning pintere iki diketokke. Aku ndek cita-cita pengen bangun pawiyatan Karangkadempel. Pak, Bapak mengestoni ya, Mir? Tak pengestoni ora piye. Tak pengestoni. Matur sembah nuwun, Pak. Iya. Nang akeh sing wong ora seneng gandeng kowe iki. Ming wong sekeng kok iso dadi duwe titel sing dhuwur kaya ngono malah duwe gegayuhan pengin bangun pawiyatan Karangkadempel. Contone wis ketok ngeglo sumebar. Aku dhewe krungu. Sadurunge kowe arep sinau ning pawiyatan Kayuwangan, kowe pengin mlebu ning pawiyatan ngendi? Sokalima. Lah, sing duwe Sokalima sajake ora seneng nek kowe arep mbangun pawiyatan Karangkadempel bakal ngendih marang kuncaraning pawiyatan Sokalima. Mula terus sampyak awur-awur goleki karo kowe, kepengin mateni karo kowe. Weh lah. Durna. Heeh. Utang loro, nyaur loro, utang wirang, nyaur wirang, Pak. Wah, wis. Pripun Den kula dibantu? Mestine kowe bakal tak bantu, ora usah kuwatir. Yen Durna ora trima kowe dadi mahaguru mergo wis weton pawiyatan Kayuwangan. Aku ingin bakal bantu karo kowe Bagong. Carane Durna ora-orane bakal wani karo kowe ning ngegungke karo akehing Sata Kurawa. Maju. Aku manjing ning awakmu ora bakal kena apa-apa. Kowe ora bakal terdas ditamani pusaka, ora bakal iso tekaning mati mergo saka aku. Bagong wis nganggo busana kaya ngono. wah, lole, rasah lole. Bersaing ki sing sehat, Dur. Kowe duwe pawiyatan Sokalima, aku arep bangun pawiyatan Karangkadempel. Sing sehat. Nek kepengin entuk cantrik, kepengin entuk siswa, tingkatkan mutu pendidikan di pawiyatan Sokalima. Ora terus sampya awur-awur. Bagong ki sebagai mahaguru pawiyatan Karangkadempel, aku mengkari manut, kasar wani, alus ya wani. Weh jaluk iki.
kula pikir-pikir napa sing dikandhake Bagong niku bener. Sampeyan meri ning meri sampeyan kaya bocah cilik. Meri ning wong tuwa niku aja kaya cah cilik to Kakang Mremban. Nek sampeyan ora kepengin kendhih jenenging pawiyatan Sukalima karo jenenging pawiyatan Karangkadempel, nggih diundhake carane memulang ngelmu sing pancen murakabi kanggo para siswa aja kok sampeyan gunakake cara-carane wong ora bener kaduatos sing balung leting kulit niku nek cara kula ora gathuk ora mathuk ngeten Dek Patih nggih wangsul mawon Dek Patih monggo Kakang Mremban. Bagong piye? Pun kentas, Pak. Pun kula kandhani nek saniki bersaing niku saingan sing sehat. Ora kudu nggunakake cara-cara sing kasar wis tuwa-tuwa kabeh. Syukur. Iki Bagong nganggo sandangan apa Semar? Anak kula pun diwisuda. Pun rampung gene nyecep ngelmu wonten ing pawiyatan Kayiwangan. Lho edan. Lah yen ngono aku melu mangayu Bagya. Nggih. Syukur Bagong. Saiki ora dadi wong goblok meneh. Lah ning sesuk nek ganti lakon ya goblok meneh kuwi. Apa kon pinter terus atene ora gayeng? Wah, ning kuwi ra wis beda dina. Ah nggih. Niki manut karo Sutradara. Anak kula kepengin bangun pawiyatan Karangkadempel. Pawiyatan sing ora pilih kasih tegese sinten kemawon boten ngemongaken piyayi tiyang loro saudon telu saurupan pidak pejarakan jalma wanan nek pancen duwe niat lan tekad kepengin gayung ilmu badhe dipun tampi wonten ing pawiyatan Karangkadempel mriki. Syukur yen to pancen kaya mengkono nggih. Nengenaken ngelmuning tiyang gesang saha dipun dasari mawi agama ingkang bebles tekaning lair batos kapitadosan dhateng panguwasaning Gusti lumantar ngelmu agami. Niku sing ngajeng dilakoni dening anak kula Bagong. Werkudara piye? Sarujuk. Arjuna piye? Kula inggih sarujuk Koko Prabu. Yen to pancen mengkono Bagong rungokno dawuh Nata Ndarawati. Tak pengestoni anakku sarujuk muga-muga ingkang pawujud pawiyatan Karangkadempel. Matur sembah nuwun sinuwun.